Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki Usdesi badhe medharaken pembahasan soal penilaian tengah semester setunggal basa Jawa kagem kelas sekawan. Nggih, semonggo dipun cepakaken rumiyin soal-soal basa Jawa penilaian tengah semester kagem pendalaman materi. Diwiwiti saking bacaan, enten bacaan. Wacanen kanthi permati. Nah, niki napa enten bacaan. Sawangen srengenge kae. Esuk teka, sore lunga. Ora kesel, ora ngresula. Gaweane madangi manungsa ngupaya boga. Kabeh kuwi mung netepi pepesthi. Wajibe Bathara Surya madangi donya. Tiruwa lakune srengenge. Elinga jejere bocah sekolah. Wajibe sinau lan maca buku. Ora kudu dielingake ibu. Sebab ngilmu kalakone kanthi laku. Saranane sekolah sowan guru. Nah, niku termasuk napa nggih? Nah, pitakonane nomor setunggal. Wacan ing dhuwur awujud puisi Jawa arane napa? Puisi Jawa C. Geguritan. Nomor kalih, irah-irahan kang jumbuh karo surasane wacan. Surasane wacan itu berarti isi bacaan. Berarti judul sing cocok kanggo isi bacaane niku napa? B. Sawangen srengenge. Karena yang diceritakan adalah srengenge utawa matahari. Nomor 3. Gaweane madangi manungsa ngupaya boga. Tegese ngupaya boga ya iku boga kuwi makanan, nek ngupaya kuwi mengusahakan. Berarti apa? C. Golek pangan. Nomor sekawan. Dasa namane Bathara Surya ya iku Bathara Surya. A. Srengenge. Nomor gangsal, wajibe bocah sekolah kudu D. Sinau lan maca buku. Pitutur luhur saka geguritan dhuwur yaiku pitutur luhur niku sing bisa ditiru. Pesan utawa amanat sing iso ditiru dening pamaos utawa pembaca. Napa? Dadi bocah sekolah kuwi kudu sregep sinau supaya bisa kelakon gegayuhane. Maksudnya ngeten, dadi bocah sekolah kuwi sregep sinau supaya bisa kelakon gegayuhane kuwi berarti supaya bisa terwujud cita-citanya atau apa yang diinginkannya. Nomor 7. Isine geguritan ing dhuwur menehi piwulang kanggo B. Bocah sekolah. Karena di situ diceritakan kewajibane murid, berarti geguritane kanggo bocah sekolah. Nomor 8, kosok baline tembung gresula. Nah, kosok baline itu berarti lawan kata gresula. Gresula kuwi berarti sambat, mengeluh, marah-marah. Berarti napa? Ikhlas. Terus nomor 9. Nah, enten wacan cerita wayang. Prabu Puntadewa uga asring sinebut Yudhistira. Prabu Puntadewa iku pembarepe Pandhawa lan dadi ratu ing Ngamarta. Prabu Puntadewa uga asring sinebut Yudhistira. Prabu Puntadewa nduweni garwa, asmane Dewi Drupadi. Putrane Prabu Drupada saka negara Pancala.
Saka garwa Prameswari Dewi Drupadi iki, Prabu Puntadewa duwé putra siji ya iku Raden Pancawala. Saliyane kuwi, Prabu Puntadewa nduwèni jeneng liya ya iku 1. Ajatasatru. Tegese ora duwé musuh. 2. Barata. Tegese keturunane Maharaja Barata. 3. Dharmawangsa. Tegese keturunane Dewa Dharma. 4. Kurumukya. Tegese pemuka bangsa Kuru. 5. Kurunandana. Kesayangan dinasti Kuru. 6. Kurupati. Tegese ratu dinasti Kuru. Prabu Puntadewa utawa watak pandhita. Watake sabar lan ikhlas, lila donya lila ing pati. Sajake urip ora tau goroh lan ora nate perang. Sanadyan Prabu Kresna supaya kersa goroh kanggo kemenangane Pandhawa, nalikane Pandhita Drona jumeneng Maespati ing perang Baratayuda. Prabu Puntadewa tetep ora kersa. Prabu Puntadewa tetep ngendika jujur. Ingkang pejah Hesti Tama. Mung olehe ngendika Hesti lirih. Tama tetep ngendika jujur. Ingkang pejah Hesti Tama. Mung olehe ngendika Hesti lirih, tamane banter. Amarga saking banget ngati-atine ora kersa gawe seri ing liyan. Mula Prabu Puntadewa digambarake wong sing ludira seta. Ludira kuwi berarti getih, seta niku berarti putih, satriya getih putih. Saking sucine uripe. Pusakane Prabu Puntadewa wujud kitab. Jeneng layang Kalimasada Pustaka Jamus. Prabu Salya klakon séda ing peprangan merga pusaka iku. Kajaba iku pusaka liyane wujud tumbak lan payung. Jenenge tumbak Karawilang lan payung Tunggulnaga. Nomor 9. Pembarape Pandhawa ya iku pembarap kuwi berarti anak nomor setunggal sinten inggih menika Puntadewa. Nomor 11. Yudhistira iku ratu ing Ngamarta. Nomor 11. Jeneng liya Prabu Puntadewa Kurupati tegese ratu dinasti Kuru. D. Nomor 12. Garwane Prabu Puntadewa asmane B. Dewi Drupadi. Nomor 13. Prabu Puntadewa nduweni watak jujur. D. Jujur seneng salah. Harusnya jawabannya nomor 13 niku C. Sabar, jujur, ikhlas. Tapi tandane salah. Nggih. Terus nomor 14. Tokoh Puntadewa katuduhake gambar nomor. Nah, Puntadewa niku katuduhake nomor 3. Terus sing ngeten. Nomor 13 niku C. Nomor 14 niku Puntadewa niku C. 3. C ngeten. Nah, nomor 14 niku C. Nomor 15, nomor kang 11 inggih ingkang pejah Hesti Tama. Pejah niku tegese amati. Nomor 16. Romawi kalih. Kanggo maksuli pitakonan nomor 16 tekan 19 wacanen geguritan kanthi permati. Bapak
Makarya rono-rono saben dina. Budal esuk tumekane lingsir wengi. Tanpa rasa kesel lan sambat. Karana duweni tanggung jawab kanggo mulyakake kulawarga. Terus pitakon nomor 16. Paraga kang diceritake geguritan ing dhuwur ya iku bapak. Nomor 17. Basa kramane budal yaiku budal. Nomor 18. Saka geguritan kasebut, bapak duweni sifat tanggung jawab, sabar lan ikhlas. Nomor 19. Tembung liyane saka tembung makarya yaiku nyambut gawe. Nomor 20. Prabu Puntadewa iku pembarepe Pandhawa, pembarepe tegese anak nomor 1. Nomor 21. Tembung goroh tegese goroh kuwi ngapusi. Nomor 22. Prabu Puntadewa duwe putra siji kang asmane Raden Pancawala. Nomor 23. Pusakane Prabu Puntadewa kang awujud kitab jenenge Jamus Kalimasada. Nomor 24. Garwane Prabu Puntadewa asale saka Pancala. Nomor 25. Amarga saking banget ngati-atine ora kersa gawe sri ing liyan. Mula Prabu Puntadewa digambarke wong sing ludira seta. Tembung ludira basa ngokone ya iku getih. Sampun sakniki Romawi 3 diwiwiti saking nomor 26. Enten wacan. Wacanen kanthi premati kanggo mangsuli pitakonan nomor 26 tekan 28. Tresna asih ibu ora ana kang bisa nggantekake. Kesabaran ibu kang kebak wutuh ora bisa dak lalekake. Donga ibu kang tulus tansah ngiringi lakuku. Pengorbanane kang tanpa wates ora bisa winales. Nomor 26. Pitutur luhur saka geguritan padha kaloro ing dhuwur yaiku padha keloro berarti bait keloro. Intine lelakone anak kang nuju kang mulyan iku ora uwal saka dongane ibu kang tulus lan pengorbanane kang tanpa winates. Jadi maksudnya lelakone anak berarti kesuksesan anak, jalan hidupnya anak kang nuju kamulyan, kang yang menuju kepada kemuliaan, kesuksesan iku ora uwal tidak lepas saka dongane ibu kang tulus, dari doa ibu yang tulus lan pengorbanane kang tanpa winates dan pengorbanannya yang tanpa batas. Nomor 27. Kepiye gancarane geguritan padha siji? Jlentrehno gancarane. Tresna asih lan kesabarane ibu ora bisa digantekake. Donga lan pengorbanan kang tanpa winates dadi seksi kang ngiringi lakuku. Terus nomor 28. Tulisan telu wae kepiye pengorbanan ibu marang anake. Tresna lan welas asih, pengorbanan didik putra kang tulus lan ngrumati putra kanthi ikhlas. Terus nomor 29. Sebutno telu wae jeneng liyane Prabu Puntadewa. Niku enten Ajatasatru, Darmawangsa, Barata niki nggih. Wau enten jenenge enten kathah to 6 napa 5 wau. Nah, disebutkan 3 mawon. Sing paling diapali. Terus nomor 30. Tulisan watake Prabu Puntadewa manut crita ing dhuwur. Telu wae. Watake berarti sifate Prabu Puntadewa ada dasar critane mau. Sabar, ikhlas, ora tau goroh, lila donya, lila ing pati. Nah, menika pitakonan wangsulan nomor 30. Cekap semanten pembahasan soal penilaian tengah semester setunggal
basa Jawa kagem kelas sekawan ingkang saged Ustesi andharaken, ampun lali jawabane ditulis lajeng dipun sinau. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.